Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun mangapunten, kula mboten pana menapa ing sampun paduka ngendikaaken. Menawi dipun keparengaken kula badhe nupriksa panjenengan menika sinten. Teka busana ingkang paduka agem mboten sami kaliyan ingkang kula raso. Menawi panjenengan dangu kaliyan kula menika peranganipun ulah agama utawi panata agama wonten negaring Demak Bintara. Wonten sudi mestani dhateng kula. Kula menika pun Kalijaga. Paduka Raden Kalijaga. Mboten mawi Raden jinuwun. Nuwun sewu. Kula saged mestani paduka menika sinuwun krana sareng kula waspaosaken jebul pinanggihipun nadyan sampun kumel kucem kados mekaten. Panjenengan menika tilas Nalendra. Inggih. Namung negari kula sampun kepengker tebih. Malah sakmangke sampun boten saged dipun kocapaken dhateng sinten kemawon. Krana dangunipun anggil kula nilar praja kula ingkang winastan negari Ngamarta. Sang Prabu menika jejulukipun kula pun Prabu Puntadewa.